Yo iya yo sik kae. Anake sae musakati nek. Ya lucu. Yo iya. Tapi dike sak ya ya. Benar kok. Anakku saiki ya, Nek. Loro. Kowe kalau Pak Lek ora apal anakku loro. Wong suwe ra dolan ya sak Anakku loro. Jane telu. Lah terus Siji nek biasa kae. oke kalau tinggal pindah kiri. Nah nek kowe kuwi ya. Apa ora menungso ganti jas sirih. Kiri nek biasa. Ya Bapak gua pasti penasaran mulai. Nggih pripun? Lah liyane didike nang sekolah ini padha kula. Tapi anake solo. Kowe penasaran dari piye? Lho, aku penasaran itu deh. Lho, gawe kuwi aku ngerti mesti. Piye? Yulia kan bentar, Aku menungso komentar to. Apa anakku dicicik-cicik. lah kok tekan? Mentok kae. Lek jujur apa tekan nek duwe semene dulu kok. Ya nang kok diritake kan yo. Piye yo? Aku prakteke kene kok piye yo? Lho piye? Sudiman. Lah Sudiman kan libake pikiranmu neko-neko. Jenenge wong penasaran kok ane jeru jenengan ki lak sing ngene iki 1001 barake. Oh ya iso yo anak yo Pak. Lho kok jojo bojomu kok ora kowe. Bukannya kayak goro-goro toh. Kan kayak goro-goro aku kayak pegatan. Terus kayak ngenteni dudakku loh. Wah iya. Gaman. Aku kayak goro-goro bojoku meteng ra karo aku terus karo sapa? Ya bojomu dhewe masuk nang karo kowe bancet ngene kan ora oke bancet ngene ora. Oh, aku ngono toh, Pak. Bisa ya, Pak. Aku kloset ngono mobil. Osot-osot. Niki kula ini boten aku kok mangan. Oh ngaten nggih. Jam 1 mungkin kangkang lho kita iki. Nggih nek boten kok jenengan sing gawe ya boten aku. Mboten sakit akur. Aku apot. Apot meteng. Kaya karo ponakane boyo tega. Alah, saiki apa mbak mangan temu yoga. Lah kuwi ora ono contoh. Lah kok elek ya. Nggih. Kula pengen nang kayogi. Oke. Lho tetep kuwi ya jane gak ngono Mas. Ning jane iki dasmu nek lho Mas dasmu. Main manusia nunut. Ojo ngono. Lah kok piye? Nek sing protes. Mbak Lala. Mbak Lala. Apa? Kaya ngono ganteng. Jadi soalnya ora tau memake. Coba. Aku ki jane iki jasane lumayan lho. Yo sing elek iki jagake. Lah nek jadi syuting kae kok nek. Jadi syuting kae. Lah piye? Lu tak jagat syuting. Boleh kae kok ngene ngono. Oke lho. Api-api lho. Ya. Iki soal rata bungu. Bungu. Bungkal. Bungkal. Pono lagi. Pono lagi. Niki kula didedek memuji. Nggih. Mugi sedaya waktu bungu pinaringan sehat. Amin. Panjang umur. Amin. Mugi dukun ing Kartosura. Artinya bagaimana? Warga bungu mugi bagya mulya. Amin. Allahumma amin. Aneh-aneh. Kaya dudukane kono. Tuku. Tuku terus kok, Pak. Dedek langsung mugel. Ana tuku nang tengah sawah. Terus Warga bungu mugi rezekinipun kathah. amin. Allahumma amin. Ana duku rupane ireng. Apa Pak? Mugi bibu bungu meteng bareng. Ngeri kok ibu bujang oleh bareng. Mboten kok ngoten Pak. Tapi kok. Lah nek meten bareng bayang kok ibu-ibu nek nyampe kakak ndak kaya dramben. Ya malah apik jenenge donga kanggo ibu-ibu biasane ngajar iki angel sing gerbini. Jane nek pertanyaane siji lho. Rezeki piye? Nek kon meten bareng lek sing rondo. Aku kon meten karo sapa? Yo golek no. Hei. Golek bojo sih. Golek bojo sing
Tunggu terus meteng. Oh ngono, iya. Masak. Pak Purnomo, matur suwun kon nimbali. Nggih. Sampeyan kon kersa Pak Purnomo sing pundi? Aku lho ngerti. Sing ndi? Sing pundi ya, Pak? Pak Purnomo. Pak Pur. Pak Purnomo. Kelingan gong. Ya ada rene lho, ini kersa, ini timbang yo. Rasa aku gak. Nah, Pak Purnomo. Sing ndi? Ngatetro yaine. Sing pundi? Sing Nikol. Nikol ndi? Kok dibangun kok ora to, Pak? Ketok lagi lho. Lah iya Nikol Pak Sing ndi Purnomo. rasukane apa lenggane ndi? Ganten kursi. Lah iya ganten kursi. Ya bener maksudnya kursi sing pundi? Sing ndi? Kursi ini mriko. Mriko ki ndi kok, Le? Kulone lho. Iya, mriko kata bapak-bapak sing lenggane kursi bapak sing rasukane wong napa? Warni abrit. Abang. Lah kan loro ki. Hah? Sing niko kali niko. Sing Nikol sing tengah niko. Pak Purnomo sing adem pecis. Nah. Oh, Ini sing Pak. blakon nanti Purnami. Kaya bos kali. Sing Nikol Pak Purnomo. Ini Pak Pur. Nggih. Dalu. Nggih Pak Purnomo. Angka 5 karo angka 4. Pak Purnomo semoga selalu sehat. Amin. Angka 5 terus angka 4. Pak Purnomo semoga selalu sehat dan dicintai masyarakat. Amin amin ya rabbal alamin. Wit nongko ditegur go arek. Apa le? Pak Purnomo kuwi nyuwun duit. Oh ya wis yo cek lho. Ora. Wong sampean iki krungu saking Pak Purbo sampean iki. Pak Purbo Sasoko. Nah, Pak Purbo sama sampean tidak mriki dalu niki niku 30 juta ya. Nggih. Amin ya Allah amin sukses danyange kene kudu tenanan. Karo nyolong pik. Ora iso. Iki kocok kok. Lah kan iso. Sing nyolong pit sing nuntut kepiye ngopak kowe. Kalau mau karo pite gede-gede bisa nyolong pit. Ora aku ki karo Pak Bodo ki ra tau nglarangi kok. Alhamdulillah. Wong SPW. SPW. Sapa wae. Berarti Wong oke sithik iki jenenge manungsa ki enake kurang terus. Sing penting sing maringi ikhlas kuwi kok bakal barokah. Pipi ya digo pipi. Digo pipi. Lalu ya. Dek, sithik dong sithik oke. Oke ngoten. Oke dong sithik ora kaya kodhok puncet. ayo anu kita Nggih. Bodronoyo. niki Bodronoyo. Bodronoyo Nggih. Sanksi kembali berapa? Nyuwun slendro Mas. Lendro Mas Didin. Boleh. Iki sing bener iki nggih lama enggak bener. Wah, niku alumni sing bodani ya bener. Banyak di banyak wong sing bodani niku. Mas Didi niki. Mas Didi. Rumah kamu telek kok. Ibu. Mas Didi. Didin. Nggih. Didi. Didin. Kok Didi? Ayo Bapak, ngobrol ya. Ya. Apa? Pocong naik. Pocong ben ae. Iki awake dhewe iki sampe donga sehat. Kalau Kalau ada di pocong. mencari botol. Kali pocong. Nah, pocong ini sekarang motopat pocong. Selindro pantatnya sono. Ini laras. Wah, apa timur laras? Malas melu yang Jadi SMKI bisa SMKI terus melu akademi 5 ya. Tapi dua. Dua siap. Apa lagi Mas? Alhamdulillah dengan seluruh orang ini sepuh bosok. Ya ampun aku ya dipikir lho Lek. Akademi dua Indonesia tahun 2015. Iya. Alhamdulillah pulang pun tampil ring 3 Pak. Benar oke ya disupport. Nah ya Pak. Wis tak support kok dhewe. Mbak SMS lah. Tak SMS nek BA-mu nek nomormu kok. Masih dandakan. Ayo bawa dengan. Mas Moro dengar Mas. Mas Moro dengar.
Ya apa? Oh sering malah. Ora tapi iki sirune. Iki lho. Bawa sering kan ya. Oh, di sirune ora sido. Ora sido. Di sirune. Anjas ora sido. Aja turu sore kaki. Pak. Aku bitmu nek boleh nek ngono ta, Pak. Iki ditungguin ya, Rek. Apa? Pambut. Kok bentar ini. Buka ulang ya, Pak. Buka ulang ya, Pak. Maaf dhewe. Pak, bagaimana? Sering ngene. Anak dewa. Iki bagian modal lho, dereke. Iki ana bojo ngomong, puncak. Iki ana suwapa, puncak. Iki berkeci, puncak. Iki padha sasaka, puncak. Maling ning kawangan. Puncak. Maling. Kowe ora maling ya. Kok ngopeni kowe lho. Apa iso? Hah? Ana dewa. Aku bawa iki lho Pak Rai. Ana dewa ngangklan jagat. Nganting bakar nyangking bokong tangane. Oh. Lah pripun to, Mas? Wis kowe niku bawa nyangking bokong kancane ngono to. Sinten, Mas? Iki Pak. Lah senenge kok pengen bokong kancane kok. Boleh kancane dirayu iki ya. Nek sing rayu-rayuane bokongmu lho, Lek. Nek kancane kan bokonge sini. Nek bokongmu angel. Angel piye? Lah mesti tak ngene. Ya apa-apa medhuk ngene. Tangannya kok. Isine mata tulah. Masa tak kok cilik ngene. Iya, nek nang Mas Uncek ya ngajaknya Mas Uncek ya, Mas. Puluhan juta. Alhamdulillah. Amin. Pak Rogo lho Pak. aku mulai yo. Gampang Ferry lho. Sandang kawan pangan Aku seribu kubur. Oh. Siapa? iku ya iku ya iku bagian nipun ya wow kamu tak begitu Wah. untuk maju ini bapak-bapak ini beres Tapi boleh ledetan gitu. Ini kan ngerti Pak Purnomo. aku ngerti maksudmu Apa? Dit Ora. ya apa Mungkin Pak Purnomo ki puas ngono lho. Nyawa diriku. nah oh sampean iki berarti nyepalake bubur nomo Nyapa? lah masuk Pak Purnomo nyawa jenenge puas apa kok datang duit-duit Ayo. Oh iya. Puas bener lah. nah sing lek oh maksudnya kan kena mlakune kok biasa bae Apa maneh? aku ki ngene iki Apa model apa beneran iki lho. aku ki kan mbak lama aku koyo mbak iki lho lak Demas bapak iki makne Demas apa Aku yo biasa.
Ditanya bilang sebenarnya merasa aku wis biasa. Dan saya nyamang, oh bicara kalau beli orang. Saya aku orang merasa aku wis biasa. Murah mantap pak. Iki yang citane ngene yo. Iki citane yang ngene. Iya iya. Panjenengan wong melek sabar rimo. Bodaku nih, oh dadan. Ini sama kedangan. Kedangan apa? Kedangan. Aku kedangan lho. Kak. Oh, Ora gak. Mah ora kedangan kowe aku. Masake sampeyan anake dhewe. lah apa kamu sakit? Wis setugel kentir. Ya. Aku nablas. Nggih, monggo. Sapa sing ora kedangan mripate piye cocok karo asmane apa jenengku? mengi lho Jeneng orang iki jeneng apa? makan pikir Lah, nek kene orang ngene iki kok halus kok ana jenenge. di pola ngono kuwi cicilan Muka bener. Pak Muka bener. ora Itu cocok. iya Ya.
Iki apa? Keamanan mau temu di Apa kakakmu? Kakakmu kepiye to iki? keamanan. Buku. Lah kok kaca sithik? Ada sithik apa nih? Wajahe ganteng iki lho. Oh, iya, Pak. Iya, Pak. Nah, dengan siapa sayang? Sotika. Pak, keamanan. Oh, Buteng. Sotika, Buteng. Buteng. Oh, Pipe. Bukti itu tawas lah dari Oh, ini. tawas Tawas. Oh, berarti nggak teri ya? Mungkin berentek cah nom-nom malah buka, Pak. Buteng di sini, Bapak di tengah, Paling nggak mereka sama bodong saja. gemuk. Di sini monggo, di sini di tengah. Nggih, maju kamera nggih. Mika kamera. Kalau tidak pulang melambaikan tangan. Bar. Jangan. Ayo lanjut. Siap ya. Ya. Pak Rilan. Makan nuwun nggih Pak Buteng. Makan nggih nggih. Hati-hati. Yuk. Dadah. Wis bae dulu. Ya, Terima kasih. Jadi mereka diwakil bakalan. Mbak Lala. Wonten bakalan. Yang ini kalau nggak nolak jangan berumur. Sampun anu nggih apal. Nggih, jangan. Apa? Memang aku mbak Lala. Aku sama kamu. Untuk yang tengah, si kanan Mbak Eva, si kiri Mbak Lala. Pun kados pancuran kapet sendang nggih Pak. Ya, Lala yang anu kan. seperti Mas. Tidak. Apa ya nyuwun? Kiwa kecil, tangan ledan. Sing tengah kodro. Kudune sampeyan iki seneng. Seneng piye? Liyane ki lho pengen entuk bokong kesinggang. Lho sampeyan ki wis kurang iki. Lho Kowe nek wonge dhuwur ngono, lumayan lah. yo ngandrek kok. Mbak, yo sewu. Jane nggih ayu lho, Mbak. Lho ayu Kok Mas. kira lho. Lah piye kok kowe iki kok kira lho? Tapi wis ngadeg kok ngadeg meneh. Lu Mas aku ki mau sik nyoba lho sampeyan. Ngadeg, Mbak. Oh alah. Kok iso ngene? Nek ngadeg berarti aku iki dikul banget ya. Lah sampeyan iki nek umpamane lurus. Lurus. Aduh. Mbak, Apa lek? ale pirang lagi, Mbak. Nek ini mati aku ngene. Kira kowe wis utang apa? Tak kira rai lho ya. Lagi apa yo rai lho. Ya rai yo aku. Lah yo rai. Rai lho. Wis sik. Di aku nyuti sini Bu. Tanggal lagi itu Mas diam sik iki. Wah, nanti numpang. Hei, ngete geger. Lah ngelaki lho, kowe ngelaki celengan. Yo sing halus, sing halus. Sing halus.
Tuhan. Ini pasane atau karamane. Alang-alang yo. Iki aku kok di tentara ini. Iso. Kok aku Lah apa? udah tak kamane dirimu. Ora sange, nek ono tidak. Ayo, nah, kita anak ganteng, anak bijak dewe, anak ganteng dewe. Ganteng loh ya. Oh, jadi kayak ngutang. Mulai ucap ini kajari pelawak, itu perusahaan atlet internasional Indonesia. Atlet binaraga. Nah, kosong mas, coba tunjukkan ototmu. Tunjukkan. Loh, toh. Coba berpose binaraga kan? Hadap sini, hadap kamera biar menyapa. Hadap sana, oke? Lebih narap ya Pak Jara, tapi Juara 20. Dia sebenarnya kalau sing ngedong kita iso. soalnya dong. Oke, sing ngedong iki pelawak rombongan boleh apa pelawak? Ini jadi langgapnya berarti. Iya. Ya, Wah, soalnya apa? suwaki. Kaprok. Panggil. Masuk suara sih Pak. Apa ini boleh? Gimana ya Pak Putih itu gimana? Nah, ini Pak Purnomo menikah kedatangan Jenderal. Jenderal Insinyur Jenderal Lunteg. Ucap Sanusi. Jemput jam 3 pagi gitu. Apaan, Bu? Patokan itu bukan. Masa dibungkus ini? Ya, jadi curi ya. Yang diutul ini nggak balapan ya Mbak? Ini dipesane kayak yoga. Nah apa lo? Kayak dirastringin. Lah terus? Mau salah kon udah nek kene. Kan barang orang Kulito ae rasane. Nek iki modal ngene iki jaga diri. Harga diri ini nak duit. Anak-anak itu. Tangan tenang. Lale kalau menangi diri ini apa ya? Nah, ya Allah, nah. Wes kopi jenderal ya, kopi bisa. Apa ini sok tetara kok dua restil? Betul punya mana? Entek kuwi. Kurangnya apa? Ayo. Kurangnya ya rasa kopi. Ya, kita sih. Recehan. Kita Marah. kita sih ya. Aku bolong. Masuk ke kita sana nih, kita siap bener-bener ki jangan Show. Tenang, Boleh nama suaranya ini kok kayaknya. siap. Gerak. siap Tang depan. Gerak. Tang depan. tak depan Gerak. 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 Ngopong. Cepet dari. Iso budek kok. istirahat di tempat Balik ngomong siap. Siap. Gerak. siap Istirahat di tempat. Gerak. Tebak. Gerak.
Berarti kowe ya budak kowe. Kok sok budak? Ndak Sobrok. Sobrok, bro. Sobrok. Samu. Kamu dhewe. Samu kayu. Sak depan kan. Depan kok tak. Sabrok, bro. Sobrok. Oh. Oh. Piye piye? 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 Nah. Piye? Bocor ya. Lah kok terus Aku ngabari dhewe ora ketemu. ini terus ya. Paham, paham. Paham. Coba, iki buku sing mburi kan ora tak ngono lho, Mbak Ipang lho, enggak ngono, Mbak. Ini tentu lho. Tolong saya. Tadi Ini. Yo oke, ngomong yo. Ora. Iki buku mburi ra ketok. Yo iki. Salah. Mbak, anak-anak kena jenaka. Piye piye? Mriki kali pundi? Anu iki wae iki wae. Aku belakang. Batak. Iya, nek jenaka yo. Yo. Nah, kono. Nah, kono. Ora tak ketok. Ini. Nah, Oh, iki kake bojo. Iki pon aku dhewe ya. Pon aku dhewe. Pak, amit salam. Nggih. Salaman karo Bapak. Kae Pak Jalan. Mau sali wong. Dibalik malah. Ibu-ibu kok mburi ra Dan mereka ketok. ini mengganggu. Ibu-ibu mburi ra ketok, Mas. Terus sing bintang tamu ning ndi ra ketok. Terus pripun? Pengen weruh, sampean iki debite sepiro? Di semanten iki kersane sing buri ra pirsa, sampeyan kersane nanggap nyambak ngoten mawon. Mereka pemburi. Aku kuarat aku. Kok Bapak izine? Mau ngijinke kok. Ibarate dalam kuwi Gusti Allah katon. Terus awake dhewe iki gur rumate kok ngono. Iki wis mulai palingan lho, Pak. Kulo Tunggu. kula kali Pak itu. Lah, Estu. belum ora. Nggih saestu. Kula munggah niku. Nggih. Mengke jenengan dados wayah. Ora. Ya, dadi Wayang ini wayang golek apa sore ngrobong gitu. Mong kula wae golek risi. Rokok. Lego. Mana sale? Tangan Ini. Ya kali manggal mangu ngerti buat ini lho. Iki kok munggah iki. Oh. Ngono lho, mriku. Oh, mriki ta? Nggih. Oh, makin ngerti mriki. Pak Bobo wayang bapake nusul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kaya ngomong ponakanku ngono kan. Hasil ya. Amit deh. Iki ki aku ngomong mulat mau sangar Juno itu wayange. Ayo. Ayo. Pasti Pak. Pasir pon. Jadi pasti iki ora pati cepu. Pak kaya kadasan banget. Sama. Bagi Aku lah. Ya. Apa ya lah? Utuhnya lah. Maksudnya aku panduran iki ngono. Oke, pada semino ya udah. Iki kaya gentong kon tiba dengan banyak ya lho gentong peleng ya lho. Oh, Bernama apa? Gentong peleng. Jadi gentong peleng iki ono nggon panduran iki. Nanti kamu apa? Bentang peleng. Nah, Pikiranmu iki mesti jurnal. ini kok pikirannya ngerasa. kecil ini pikirannya welek. Lu ana bentang peleng lho iki kaya sapi ya. Bintang peleng. Kok bangun karir dari Kolawak mulai tahun berapa? Tahunnya? Kula tahun 2000. Sebelum Masehi. Tahun 2000. Sebelum masa itu sebelum masa ini manusia purba. Banyak di dinosaurus weh. Sebelum masa ini Tahun tahun 2000 Pak. Nah, dan pun senior kan, Senior. senior. Apa senior? Boten ya senior itu gede, iki junior. Itu kan Maksudnya ini le banyak ini wis suwe, pun selawe tahun kok kancane iki ya. Pun. Oke. Terus wis malang melintang, misalkan ngendi. Nggih, Kurang. malam melikum Oke. Mulai tahun rungi
mbaknya ini mulai Mbak Darman, Mbak Goto Buwono, Mbak Narto Sabdo, terus dan kayaknya Pak Entrus, Pak Seno. Ini isinya dalam lumpur nanti. Lalu masa gue itu orang lumpur, jadi senior. Manis Sambung. Kayak lumpur nih gue pak, ada mesin. Ya Pak Ejan, wangun. Tapi jangan Kalau libur kita aja jodoh lah, kalau libur aja jodoh, coba-coba. Tadi sampai mesti hei, Beribur. masa wayang yo kuwi dadi angkat. Pelecehan. Nah, walang bongkong. Mau kulit ini. Kulit lah iki yo wong kulit. Aku mau ngomong selain. ini yang mulai kodok ini. Aku itu kono bahaya. Ya urusannya kan tidak. Tapi ayo ada penake ya. Weh, sebenarnya apa sih? Lah kok penang iku ngono kene ora ono pertune kok. Boten itu jatah rokok itu, Pak. Buat tangan kewe. Saya ngomong ki asline hasilnya mendhe perasaane Pak Lurah. Pak Lurah ngapunten monggo katuran ninggal. Katuran ninggal iki, monggo. Monggo jadi. Monggo Pak Lur. Izin Pak Dalan. Iya monggo. Pak Ucap di sana. Pak monggo. Nah, iki baru naikon Mbak Eva. Lek sorry ya. Lah nyapa? Aku Pak Lurah sik. Oh, lah ngono. Aku nek Pak Lurah. Nggih. Nah, niku Mbak Demang matur sembah nuwun nggih Mbak Lurah. Aku buat. Apa to Mbak? Niki pun biasa mawon. Nggih. Kenapa dereng sarapan? Belas iki mangke. Jadi kosong, beneran kosong gak sarapan gak bener. Nyir kate dhewe. Aku kabur. Nggih. Yo saya enggak benar. Yo benar. Iki mangke ada gue sih. Nggih. Songko Mbah Sarmo ben. Mbah Sarmo. Iki sesepuh iki. Oh, nggih. Jadi aku mangke munggah. Cek munggah niki kok pindur iki kok terus piye dadi. Oh yang ini munggah pindur niku lho. Jadi asline munggah panggung iki lho. Lek ora karo mangke ngeten, njaluk bawa butuh Nggih. terus ditebakne apa ya? Napa? Ren beca. Apa? Napa? Pocong niku lerese gae Ora sedang ini ngomong awan kae kok dadi aku ora tanah aku dentang ngono ya. Sebagai Butuh tebakne gede. Ayo, ngapain Mbak? Sampai ini tibane aku diutang karo Mbak Sarmo. Dia ingin awan-awan ya. Anu, aku kok request anu perang. Butuh tebakno gede. Terus ora aku langsung deket tenan iki. Kata apa to Pak Lurah kok dedek niku lho. apa ngomongin sambil jalan? Apa? Nggih, sampun. Enggak. Allah Akbar. Ya Allah Pak Bono matur nuwun Pak. Jadi anu matur suwun, matur suwun. Mbak nuwun Pak Pur. Wis tak deleke kene lho ya mosok situ udah. Matur Pak Pur. Pak Bono ngomong. Kiai iki ngene iki
iya sedekah sae. Untungnya baju tentara jebule adanya akeh ya. Lah piye? Nggih mugi berkah barokah Pak Lurah. Amin, Allahumma amin. Niku piye tenan lho ingkang ngersakaken lho Mbak Idul Rapatan. Nggih. Ngersaki sesujuman. Oh nggih. Kelingan Mbak Ala. Siap. Lewat. Lewat kami. Bil kapata. Pakai Gitu lah. Pandalan. Pak Lurah sedekah estu. Luar biasa. Purnomo. Artinya apa maksudnya? Pur iku purun tombo kanggo warga masyarakat. Nggih. Noto desane supaya makmur. Modale sabar lan narima. Luar biasa. Pak Purnomo. Purnomo, iki Pak Purnomo iki kritik apa wae manut warga diterima. Sing penting demi kesejahteraan dan kemajuan warga pasti dipun terima. Nah, waktu tiga periode. Ya, rasae pimpinane rasae sak periode kula tekan wis diperpesan. Periode. Pak Purnomo pimpinan dusun Desa Bungu, Lurah Bungu. Bungu. Nggih. Bungu apa artine? Aku penghulu pisane. Bersih dari koruptor. Wah. Mantap. Usahanipun warga tansah merembaka. Bungu ora kendang pembangunan desane. Lah, kowe patitik dalane alus kabeh. Dalamnya saya Grunjal ngono. guyub rukun wargane kula terciptaken warga sing gemah ripah lan jinawi. Wargane gemar kalau jinawi. Kabeh. Kok Kuwi untungmu. Untungmu dhewe. urusan apapun pasti terselesaikan dengan damai karena diselesaikan dengan musyawarah untuk mencapai Oh, dereke bapak iku dicerdas. No, ini. Aku sebagai anak ini, aku malah yang ngelamun ya. Kaya aku tak sari. Laya-laya pinak tenan. Kok rebut sih kan gue? Enggak, Lah kuwi apa kuwi? rokokin. Ya niki lapor min dengan penambahan. Wonten ingkang ngersakaken sesujuman wonten. Nah, dengan dawe Pak Lurah ngomong sakne Bocok dawah Gusti. terus wonten ingkang ngersakaken Puspita Nala wis pepak. Ini ngaten mawon pocong mangke katakan langgapun sesujuman. Wis monggo ya. Khusus sing demam. Aku sing ndambak. Wes. Wes. Ya, iso mengaku. Siap. Ngatus ora. Ngatus. Orang itu sudah mengganggu itu ya. Tenangan pura wi. Ojo sini aku. Saya tak gue sana banyak terima saya kalau pengen jadi mas bobo. Mboten. Tren lagi. Oke. Ambil gede. Aduh. Ketak sungkem loh niku, ketak sungkem. Niku dalane perhatian niku. Ini saya kan kita berdua. Ya aku mau balik kanan ini Sambil kan gede. Sambil kan gede. Sambil kan aman berarti lah ya. ini sayangku. Iya, untuk mengisi Cuma kita Allah dan berdua juga sayang. menurut. Nah, Tahu nggak? Dalam mau yang sing dalam tanda tanganmu loh. yuk. Boten sampe kula tanda tangan. Tapi boten sampe tak jempol. Tak buka. Tapi gue sekolah sepiro. Iso ini. Ayo. Tenangan pura kuwi. Derek bapak ya kudu. Ya. Anak dia. Tes dites tak. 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 Plung. Tak plung. Plung tak. Tak.
Tong. Tong. Duduk. Black. Tong duduk black. Black duduk tong. Tong duduk black. Mulai kaya ada kedai kok. Pokoknya cara berangkat dulu. Kasih ayo. Pak. Ya sila. Ya kados bapak mas-mas ini kan mampu kan ya sila. Pak Bambang Gudang. Jangan terus sasaran. Senang. Lagi nengok kono. Biasa salah lampu. Sholat lampu iku ya kodok. Sangat coba nek. Yuk. Jadi kita tak pun-pun apa? Pak Bambang potong rambut. Nah. Rambut. Oh, kuwi rambut tak ada. Nopo Iya. rambut nopo? Iya kok beda posisi ngono. Masa nek aku ya nek ngono. Ayo, niki. Foto Ye boso. sesi demai. Ye. Rambut dia. Putri koyo sayang. Oh, anak kudrile kok ngene tane. Lagi sampe digoreng kudrile. Dibaya padha karo ngene gondrel iki wong mundur ya. Sami ya mawon. Wonten besi. Ngilmu iku kula aku nek dulu. Berapa? Iki kali Mas Punten iki dulu langit mau. Nah, ya. Anake ngadeg mawon. Dadi bayake omongan karo wong gedhe dhuwur kok wae. Rasane aku pemandangan sesuk empatmu. Ya apa nek sampean. Nggak lama. Gorine tuh nggak sampai pun. Nang bikin orang musuh. Gori. Aku sampe kendang kok kok. Tapi gue jujur kayak kelakone kanthi laku Menika ugi dipun siaraken secara langsung live streaming juga multi media reko. nggih Kaunter. Terus kali channelipun nopo, Mas? Sah desa. Monggo di subscribe. Oke, Pak Tama Tanya Jaya untuk Tanjung Priok. Wah, ini jelas lewat TikTok. Apa sih iso live kok? mboten TikTok oh TikTok iki YouTube. Nah, wis salah disana kanggo sapa Mas. Ora. rambut kiri Ora aku nek karo sampean aku ngene iki kok cukup sampean. sing ae rambut kiri iku ana sumene Umpama jipe gunung-gunung ya Mas. rasa mulate wes mulate kok Sekas nyantuk sandi nyanyi iki kan aku rene iki susul ngajakku BPA Salim. Wale kowe. piye kok malah kamu sing balik piye Sing gede sing luwih tuwa ki salamane dadi sayang tangan. lah iso Lah yo ngene wah kowe. balik piye Sing gede sing dimenekne. atang aku kudu disayang ngono Oh, lah gede kowe. Lah ora tekan maju ke kok kudu salah wis ngono oper sayangku mulai Setiap putya panakase sesi depan ya Monggo, dan host. luwe
luar biasa. Oh, istimewa. Jangan iki lho. Memberi belajar. Asane iki walus lho Mas, ngopo Mas. Semani Hanya orang Miro berapa multimedia kan? multi talenta. Ditarik kok itu. Multi klasing. Iya, Lihatune ayu. Tembang suarane apik. Sendang yang luar biasa. media api. Jadi sing duwe lho Mas ya. Piye? Lah piye? Bojone kok praktek lho. Kowe ngerti bojone kowe? Piye? Lah mau bojone piye kenapa nih? Akhir turu kan amor keling-kelingan ngendang terus kok bojone kok plaki. Aku tuwe entek lho. Ora kok ngarep ngomong. Aja ngono dhewe gak lawan bojoku jek kok. Oh iya, kalau sendiri ki bagus lho Mas. Aku pengen yo apik lho. Lah ya dek pengen rong ngendang. Oh, saiki Mamat. Oh sakit ngomong. Mati ngomong. Urip ana mudah Sekarang udah api kok. Sekarang ini lho. Kok juga iki apik. Sekarang ini kebiasaan. Jos mau. Sekarang barang. Sing piye? Ini dagang kok lihat. Api tak. Apik tenan Mas. Paduka. Loh. Paduka. Paduka. Kumpai. Pandemu. Kalau usaha dhewe Sekarang ini mau. jeneng kowe iku aja sampe mati ngono terus. Ngono terus ya. Ya kowe kendani terus. Ampun, mawon. Kalau sama dikendani Mas. Ayo. Wes senang. Hmm. Terus. Nanti aja. Kayak bojoku ya. Alah. Yo gak iki. Oh, semua saiki wong-wong. Dan Tambah aku. ini bagus. Ya bagus segala kaya. Urip
kategori mau. Lalang ya Mbak Eva. Ono plawemu. Ya kan, pokoknya Mbak aku sama ucap. Ini, jangan. Ya aku naik. Bisa kita sama Pak Tuhan ya apa? Operasi tergiling. Wah. Bapak ini kok gimana nih kan berarti atur sumbang sumbangan tapi kan ini berkumpul rasa lagi SD mau sampai lagi nanti larian Ngomong kan masuk cermin ku piambil sama patut. Lah dilebokne karo ngopi ya patut. ya mau diaturi kok kalau ini kalungan khusus nih bu Mboten apa? Wae tangan kabeh. malah kabel ya Pripun niku pripun anten apa niku? oh tadi kan berarti ngaturaken sumbang sumbangan Oh, ngaten. waktu dari Pak Marasa ya mas diterapin mas Iki ada kontrol. Nah, iki setipu. Ya maksudnya Mbak Eva menyesuaikan. Selamat malam, Mbak. Sugeng dalu. Pitapangan paring asma sinten? Kebanyakan kami ulang Natasha Wulandari Malang sakit dipanggil Natasha. Natasha Wulan Nirmala. Bulan Nirmala. Asli saking pundi? Ponorogo, Banjar Bungkal. Bancar, Tapi itu bisa pilihan itu Bancar Bungkal. Oh, ngaten. Status nopo, Mbak? Sekolah. Masih sekolah. Iya. SMP, SMA, SMP. SMP. Iya. Kelas pinten? Satu jam. Kelas 1 SMP. Iya. Bodoh. wah Kowe iki ora kelas 1 SMP to, Lek. Wis tuwekan Mbak, kono ngono. Sing ngomong aku sapa? Lah jane kok kelas piro Mbak? Satu SMP. Lah iya bodoh karo anakku. Anakku masih SMP. Oh, sampean. Yo ora. Oke, mau nyanyi apa, Mbak? Kusumo Wiji. Kusumo Wijaya. oh kali musik nih Kusumo Wijaya. Cita-cita mau jadi apa? Penyanyi. Penyanyi. Sudah cita-cita mau jadi apa Mas? Maling. Lagi Lain membuat acara khusus gitu awet sampun mau. Wong aku ngene aneh-aneh. Oke, pakai musik ya. Satu babak Kusumo Wijaya. Bisa belajar. Indonesia. Ayo.
Ya semoga-moga sobeki dadi penyanyi sing go internasional sing termonggo karo masyarakat. Semoga ini jalan paling gede atas lagi. Oh, nggih. Gitu. Niki pikantuk amanah saking Pak Dalang. Niki kersane kali jenengan. Nggih, matur suwun, Bu. Kami Aku semangat ya sekolah siap semangat berlatih nyanyinya. Seperti sekolah sih ya Pak ya. Nah, ya nyanyi gue saben bae. Terus Biasanya penyanyi berlari sithik itu terus meteng kok. iya ora. Contohnya. Jadi matur nuwun pihak Sedo. Matur nuwun. Ini Natasha sukses tercapai cita-citanya. Masih ada beberapa loh Pak Uda. Silakan. Nah ini ada penggemar jenengan luar biasa. Silakan. Tapi larut biasa wah tenang. Niko wong mas gowo waktu gede lo tanda tangan jenengan prasasti ya. Waktu gede. Nggih. Aku ngeprok. Aku bantu kowe. Waktu gede. Nggih. Karena saya nyambut, Mbak. Bella harus Diana. Nggih. Harus Ada Kak Bella dan Mbak Rani berdua monggo. Bella sama Rani. Iya. Ya. cepat, Mas. Ya. Wih. Kadak ngorek neng dirali teatek blue mama nang Oh, kode. ini Mbak Bella yang mana? Wah, Mbak Bella Mbak Rani ya apa? Salim kok. Salim Iya, Salim. Kini Iya. Mbak Rani
Ya Allah, rasa duduk. Putri ya Allah ya. Kamu tidak duduk. Putri ini Pak Sasongko. Sasongko. Kurang. Kasih ini cari kesempatan ya. Terang jalan nggak? Aku cuma ngomong Terang jalan. ada bilang ya. Ada apa? Mati terus tinggal. Dalam pundi niku. FC to. Nggih. Iya, dhisik kowe iki. Iya. Rupamu lho. Gak witeng sing letake molot kabeh. Kumbelan wis sabar kok. Oh. Mangsane kowe Mbak Sela. Mbak Bella. Oke, Mbak Bella sama Mbak Rani. Ini Mbak Bella statusnya apa? Niki lho Mbak Bella sing niki. Oh iya, Mbak Bella. Status Pajang. pajak. Ya. Mbak Rani status Kula Nggih. SMP. masa padha Natasha. Nggih, nika kelas tunggal kula kelas 3. Wah, iya. SMP ada kepanjangannya loh mas. SMP apa? Sampun mak pisan. Oh, ayak bolong. Apa Oh, iki? ayake bolong. Ayak iki lho. Ayake go. Ayake go. Apa ya? Saringan. Lu saringan. Saringan. Nah, Nek umpama sama nyala Mbak Vela Mbak Rani nek buah apa? Mbak Vela ini buah apa? jadi semoko. Pak Isa. Pak halus, jerone buah minum teh. Seger. Aku Mbak Rani. Talok. Kok iso kali lagi iso talok? Kok iso talok? Nek talok itu mbok asam urat Mbak. Ya Allah, berarti aku tambune bambang. Ora kan mbok penyakit apa mungkin. Aku buah apa? Hah? Aku buah apa? Ya semoko buah sok. Sing apa? Ini mau nyanyi apa Mbak Rani sama Mbak Bella? Mungkin ada Permintaan. ada tadi bus Puspitono. Bubut gitu loh. Ye. Lek, kok jalan bagus kemana lo gedrine Pak? Ya kudu. Kudu diaturke ke rumah sakit. Tenang. Pernah pergi mau apa? Kenapa kok imut kayak galon beli mineral? Semene. Kan ada manis-manisnya gitu. Kurang galon mineral semene. Terus cangkem isu. Maka pus kita. Halo. Aduh.
Mbak Bola, Mbak Rani. Ini Pela dengan lonceng yang ini di dalam Pak Lurah lagi yang bisa. Sebutnya dan beri gitu. Sebutnya di sini. Matur nuwun. Ini mau enggak? Ada beriki. Ya, ini orang sebutnya nih ngomong. Ada beriki loh. Munggah ini saya tahu sih pengen jual mahal kalau jenengan. Anu ini jauh saking Pak Lurah ini. Iya. Kita. Oke, kudir riyen. Kudir Oke, Pak Lurah malah di demo di rumah ini kalian marah nih. Ya. Nah, Kudir. Ya. Si Jogeti tak usah. Si Jogeti tak usah. Kudir Jogeti yang penting loh. Pak Lurah kudir. Masih ayo. Mbak Sinten mau loh yang ngerasakan. Mbak Lurah itu pikantuk. Amanah. Mana? Kaya dhewe bengi kaya Gudri lebih jejer. Jejer pamane iki Gudri. Pakan sami. Kudir ki sawaya-waya penak. Gudri Lumajang. Lumajang. Wajah. Gudri Lumajang kok. Apa lagi? Kirana aku semangat Manut Mas Bowo. Bukan? Kulo kan sampe kena sinceng. Nggih. Sampun Pak Lurah. Jadi Pak Lurah diboten gadah utang kali warga.
Terus Mbak simpen mau. Mbak, belum dilalui. Mbak, Mbak Sarmo. Mbak Sarmo. Nggih. Pun Mbak Sarmo ampun demo Pak Lurah. Masa yang mau kode demo? Yo iso ae. Kok saiki apa sithik demo, apa sithik demo. Iya benar ya Mas ya. Tapi saya dadi pimpinan iki saiki mumpet tenan. Kayak rumah. Nggih. Wis medsos atau ya. Betul. Jenenge manungsa kan gone sarangan rumput to ning jane. Nggih betul. Anu, piye Lek? Aku kita mau mikir lho. Mikir apa? Jenenge tunggale pira to? Bisa mikir aku tepat kulo iki. Tapi kira mulai dulu perasaan ini kira tunggal mungkin piro aslinya piro. Tunggal tuh lho. Heeh. Lha iki karo iki enak abang lho. Kira tak critane tunggal iki asline 5. Lima. Detailnya kayak apa Bapak? Padha kaya aku kabeh kae. Ya, cilik-cilik. Cilik 5 umur setahun dolan turun kebunan. Weh. Nah, sing papat anggaran modal dari sitok iki. Oh, wong panggalan. Cilik 5 umur setahun lho. Turun kebunan. Jalan-jalan. Lima unsur berjalan-jalan di kebun yang lebar. Empat unsur pangan karangan hanya satu yang pulang. Lagu apa? Lagu apa? Lagu ini TK. Kalau bapak kerso. Nggih. Aku bicara TK. Update lah. Tadi wonten kalih menika. Mbak Marfuah dan Mbak Hani. Nah, yang iki solehah tenang asmane Marfuah. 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 Marfuah ora Marfuah. Melawan yang Ini Pak, Marfuah dan Mbak Hani. Monggo jumeneng. ya bakal. Luar biasa. Bodronoyo. Badrananya. Selamat malam Mbak. Nih, selamat malam. Mbak Marfuah yang mana? Mbak Marfuah ini. Oh, yang ini Mbak Marfuah. Mbak Yang ini Mbak. Mbak Hani. Ini Marfuah. Marfuah. Ya. Marfuah. Mbak Marfuah. Logat iki Pola. Marfuah. Marfuah. Mau nyanyi apa? Apa ya? Duka Pak, buatan ketawis teng. Niku diatur dengan bagus wonten Halo Pak Agus. perumahan Puspa Asri. Nah, boten salah menika. Kualan jenengan. Di Pak Waris Sugiono di Surabaya. Niku salam kali Pak Ustaz. Waalaikumsalam Pak Waris. Nggih. Ugi kagem Mbak Lia wonten ing Karangmandan. Sopo ya? Bojo kula. Udah wis umur mawon. Nggih. Napa Oh, derek mawon. Nenek Nabi dong. Mati kok iki? Nggih. Wis 80 tahun nek ra merdeka. Kawitan isi mawon ya, Pak. Sampun. Jadi mana desa? Iya, kali masuk apa Mbak Lia? Iya Mas. Sing piye kuwi? Janji Trisno di Apa sih sejati? Rekalipun Mas Arya kali. Nggih. Kamu bapak kene Bang. Ora jenengan. Boten jenengan. Ora wis jenengan tetengah kula ten mriki. Dadi kaya anak tangga kae. Anak tangga ndek. Ya, ya Mas. Ya, katur sejati katur.